GMS Indonesia. Thank you.
sapa ke? Ini lagu zaman dulu kala. Pernah apa Mas nek terkenalnya apa Mas? Apa toh? Lagu nek terkenalnya apa? Nyanyi sik wae, mulai jagongan kowe ya. Spesial buat para panitia. Turun yang dadane tadi yang jangan apa
Ayo monggo Mas, jam 12. Ini yang mau joget pasukan. Monggo puri kembangan goyang, asik. Esme terus kelingan ramah kamu yune tresnolan kasih sayangi kapan aku kelakon dadi bojone matur nuwun. Senduwe bojo nanging aku wis kadung tresno nalong sote rasane ati kapan aku kelakon melu duwe serah foto kulite nijo sing tiga kasewes duwe bojo ada gula ada semut turung rondo dirubung semut sumpah ning batin yen kulang tidak dikawin mega di hati ora bakal nurunkan asik boy. Rupane biru, senadyan tilas, aku cinta padamu. Lah kok tumben toh jam bualas ono HE-HE iki piye toh? Aku anggere di HE ngono ke biasanya kayak lung. Iki sapa sing ngarep ngelungke? Ya mbuh dintani wae. Pak Gino, Pak Gino. Pak jane Pak Gino? Pak Gino. Ren, Pak Tino toh? Oh Pak Gino. Pak Gino, sing ndi Pak Gino? Iya lah kowe ditanggap sedina utuh ora kenalan piye. Pak Tino. Pak Gino. Oh Pak Gino ya. Ini tak kenal kowe. Kelo kenal. Mau isin aku? Isin no klamben kok isin ae. Isin. Mesti tanggap sedina ora kenalan. Isin aku krungu ku iki Pak Tino. Kowe antarane wedi apa isin? Isin. Wah. Jenenge wong wedoine nutupi wirang jan. Kelingan manis esme. Terus kelingan ramah kemuyune Esolan kasih, kasih sayange Pak Agus, Agus, Agus takon hati bojone. Semut turung rondo dirubung semut sumpah ning batin yen kula tidak dikawin tekane ati ora bakal luruh kanthi kasih sayangi
kapan aku kelakon dadi bojone. Di sana tempat lahir beta. Ora ketok, Dik. Ora ngono kuwi ta. Oke, spesial buat teman-teman yang nunggu setrum. Yang bener dong.